Ngeri watuk karo karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman, wong tua iki ngono kuwi anggek. Ngono iki ngeri ser, ngono kuwi. Yo. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mablok ngisor sik ngamuk. Ora wae ya. Lambemu kuwi. Aku ora tuwa kapok aku. Aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya. Dek nono sing wah gunake kesempatan untuk gratisan neng hotel karo bojone. Ayo wis ben ra apa-apa men seneng wong neng omah meng nganggo kloso itu lho. Sinten ta? Mbuh. Mula iki piagone ya do sumringah kabeh lho ora ning sindene. Ya wis alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Hah? Ambil kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Ya. Nek niku mboten ketularan jan dasare yo. Ya ora kok dasare. Nek saya tuwa kan saya budek. Sing saya tuwa apa? Tuwa iki budek, beser, watuk bareng ngono iki lho. Kabeh iki bakal sok ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasa aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, lu mlaku rekoso kowe sesuk. Gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Pritenan nang tase cetok kok dilumpukke kabotan Linggawa. Ayo. Iya. Ayo Mbak Tatin. Ya, coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ora tok sia-sia lho kuwi piyai sepuh lho, kuwi tok getak-getak ora. Mboten nggih. Ah. Alon. Iya. Hooh. Iki ya ora ini ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Ah nggih, prei kok nggih. Ha iya, prei semono. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora telung dina. Hah, kok suwen ku awake slak kejut. Lah kok nek kaya jenengan niku? Kaya aku piye? Ra sida ra ya iso sesuke iso ngono lho. Ra sida ngopo? Ra sida dolan. Ra sida dolan. Aku ki wong wis menep kok. Berarti ora. Kaya ngono kuwi nomor 170. Mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip iki menyambut gawe wis ngono wae, goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Amir ora percaya kowe kok aku kuwatir. Lah niki penantane ya ora percaya lho. Oh, mudho meneng wae iki ya ora percaya kok ya. Mboten ngono semi tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu. Gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mablok ngisor sik ngamuk. Yo ora wae yo. Lambemu kuwi. Aku ora tuwa kapok aku. Aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok yo. Turu terus. Oh iya. Iya, wis rasane dadak werna-werna ora. Heeh. Dek nono sing wah gunake kesempatan untuk gratisan neng hotel karo bojone. Ayo wis ben ra apa-apa men seneng wong neng omah meng nganggo kloso itu lho. Sinten ta? Mbuh. Mula iki piagone ya do sumringah kabeh lho ora ning sindene. Ya wis alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya. Kowe barang tak video call e. Heeh. Kowe ya teneh piye nek ora diangkat arep ora polahmu aku ki. Terus ajeng ngopo nek weruh? Ya mengar tak delok kaya ngopo aku nek mumpung prai sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Boten gedabi kok ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Ya, nembang apa, Tin?
Ngene apa panyuwunane wau tesin apa? Werna-werna. Iya. Engko sikek sabar. Liwung iki kari Dik. Liwung iki nek ra prastiwi ra yes wae. Men Gusti Yuda ngerti polahe prastiwi. Engko ra terus jobong bayi. Heeh. Gusti sambel ke, apa? Gustine wonten pundi? Oh, lenggahing pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone okay. Pirang-pirang kok iya. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Nggih. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu tadine apa-apa ku kari jegrek-grek-grek ngadeg kabeh. Napa ndamel iki, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek ngono apa grobok? Lho ngapa? Gak ngapa? Ayo dinggo kowe kok nggo ngapa? Ya pesen mau piye tak pesenke. Ya pesen. Soale kowe iki gedhe kudune. Pesen 40 no. Grobok 40. Heeh. Nembang apa? Sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, sambel kemangi nggih mboten ana apa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah nyentak-nyentak. Lara kerungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare kok. Ya ora kok dasare. Nek saya tua yang saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk bareng ngono iki lho. Kabeh iki bakal sok ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tua. Lu mlaku rekoso kowe sesuk gendiyek gendiyek ngono anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono iki remiser ngono kuwi. Jenengan nggih wae. Urung aku. Urung. Iya. Tak kira nek pengalaman sesuk kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak ber kerja dengan baik ya ming ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ha iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dod. Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Ha. Ora apa-apa. Iya. Mangga sambel kemangi. Iya. Langsung. Nganggo dibawani ora? Ya nganggo gilok-gilok dinggo. Apa? Genep-genep no? Ya dibawani rapopo. Bawane napa? Masa karepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kuwi nyambut gawe sangu apa e? Sing jeneng sinden ki sangu tembang sangu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah kok nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Kowe. Lah piye-piye? Nggih. Sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Ra. Yo. Mamiat mayun. Engko sike kok ya aja di iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah. Jumeneng, Pak. Ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Mang deke, nggih, mangke. Wah deke. Ra gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta mengke deke kok? Lah iya aku ya meng ngomong kok ya meso telaten kok. Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Leng adek iki. Ya nek tak cekli rak ya langsung adek. Karo karuan nek sikile doemu emu rak ya alon, alon. Jajal apa Pak? Ayo tak teke ya Pak ya. Rawani. Lho ngatek dhewe. Riki, saat tim Riki. Oke. Riki. Kula nembang jenengan sing cobotin saiki
kuwi saben bengi mesti ngetutke takon ana jane asmane sapa takon ana. Men padha prisa ngono nek misale nusul meneh, oh iki Pak anu mantu. Ben terkenal. Mang cepeng iki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun, Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa arah tanggane ora kenal lho. Caket Mbah Warno. Caket Mbah Warno. Caket Mbah Warno. Nggih. Wah. Ah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono. Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Jalan Sukun numpak napa? Dalem? Jalan Sukun numpak napa? Bunceng. Bunceng. Nggih. Oh, dampiri kalih niku. Nggih. Joko sendok niku. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak Bu yang jenengan ta? Heeh. Ah, ah. Bah malah kewirangan. Wis. Nek iki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok di mbok tinggo. Nek meneh jogetan mriki lho, Pak. Ma, kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Lah, wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbak. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoke atine seneng niku sehat. Nggih. Sampeyan teng omah brunek. Nonton wayang atine seneng joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapakku bapak kula pun mboten nonton. Kok sampean isih? Nggih. Mbah. Jenengan selama joget niku pun entuk dhuwit dereng. Pun asal wau enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damel napa? Jual bambu dan reparasi lincak. Wow. Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun Mbah, nggo kalih paringi. Kalih Mas nika tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampeyan jajan maem sing marek nggih. Nggo. As lho Mbah alon-alon mengki. Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan loro-loro. Kula dikeki. Mboten. Sekali niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske arep. Nggih, pun. Dek mriku nggih. Lenggah mele nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dirangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa? Wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi. Tak tukoni ning tendone tak slomoti menambruk. Ah Parman iki jenenge bapakku. Lah ngen kula ya ana lho, Pak. Ngendi? Ngen kula ya ana angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kok nang kula wates. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya, ya wis terus kene, Tin. Wis kula terus santeng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. So rasane malah tentrem nek iso menehi bae kae dhuwit iki atiku terus maknyes. Lah aku nek kon ngekeki sinden iki rasane terus kene kaya kelangan. Berarti selama ini enggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta enggak dikasih ya, nanti marah. Ya nek enggak mau ya enggak usah dikasih. Kalau minta enggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Enggak tahu. Gending pelambiangan. Aku ora kaget. Kaget ya? Nah syukur, aku persiapan kok bisa. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi blang tantung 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 tantung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok enggak berani.
Ya enggak, beda no. Iya, terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Saya kira ana sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arek dege iki? Lah, lah nyebai kuwi Den kok get-geti terus enek ra tak pae kok. Sapa-sapa arek dege iki leh mung ngayahi kepiye. Ya, mbok. Belah. Thank you.
sambel kemangi diaturake. Heeh, iki mau saka Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Sritenan alias Sinden Wengis. Iya. Sinden Wengis. Ayo Mbak Elisa or karo Salaso. Yo. Lembut. Tak lungokke ape-ape jebul. Sinden terbeken terkeren sejagat lelembut. Lembut. Kok iso sejagat lelembut iki ya kono kowe melu dalang lelembut kono. Hah? Lah iki. Dengkulmu mlocot ya. Iya malah nuding aku ya iki. Ya. Soan wonten Singosari Taman. Taman Singosari. Taman Singosari. Launching niki Pak. Peresmian saka Pak Didi Pak Wakil Bupati. Oh, mantul, yeah. Mantap betul ya. Singosari berarti. Singo. Sing menyanyi, olah, menyanyilah ngono ya. Sari beratine indah, berarti menyanyilah dengan indah ngono. Nah, bergaullah seperti nyanyian yang indah. Yeah. Ngawur banget. Orang ngawur ya apik kok kuwi artine. Oh, ya bener ya. Singo wis ngarani. Apa? Galak ya iso. Oh, galak. Wah, iki berarti apa nggon galak kene iki? Ora nggon galak, singa kuwi ngarani galak sari itu indah. Oh. Taman yang betul-betul apa jenenge menampilkan kegalakan tapi keindahannya juga ada. Oh, yeah. Masuk maeno. Masuk wong tamane nang isor jembatan kok ora galak. Oh iya. Tapi apa iso merespon kaya ngene iki wangun temenanan yo? Heeh. Masuk. Wong iki ana sing aneh ya, Pak. Aneh apa? Sing aneh iki ne nganggo basane ngawur kabeh, maksude diganti-ganti. Iki ning kono sing nggo papan nggo mangan dijenengani griya dahar. Kok aneh? Ya bener, nganggo basa Jawa. Griya rumah dahar mangan berarti rumah makan, ya kan? Resto karepe ne. Terus kuwi ne dijenengani ruang pertemuan. Lah, lek kene basa Jawa lek kono basa Indonesia. Ya ora, kudune ya tetep basa Jawa ngono lho. Apa ruang pertemuan iki basa Jawane apa? Lah ya apa ruang pamane ruang ya papane ngono ya. Papan, pertemuan berarti temu, temui pangge-pangge ya. Berarti ne papan pangge-pangge ngono. Papang papan pepanggian kok pangge. Ngono misalane ya ngono kuwi ne. Kaya tulisane toilet ya aja toilet ya. Apa? Tempat nguyuh ngono. To kuwi loro ya, tu loro ya. Toilet berarti nggo sing kuwi sing ya. Apa seliane ngono lho dikolani sing ora ilet. Kae ora ilet. Ning tambahi es. Oh beda. Nek ilet ki beda. Toilet ya diganti basa Jawa. Ayo wangun ya, Pak. Anu apa jenenge misale ditulisi. Nek ngiseng apa basa Jawane? Basa sing luwih wangun. Iki ana Gusti Udo barang kok muni ngiseng. Ya iki dirembuk ben mengko nek apik dienggo papan. Bebuang. Bebuang. Oh ya, buang apa, Mbok? Bocal, bocal. Bebocal. Bebucal. Papan bebucal. Papan bebocal kan wangun. Jalaran wangun ya. Ayo. Sisan ning ngode basa Jawa ngono lho. Dene aksara Jawa apa piye ngono dari saran saka anu sinden kentir no. Iya. Kan Dani iki ana pesan saka Jakarta le lembut ki mau. Jakarta le lembut engko men dipikir karo Pak Duko. Nggih. Ya iso diganti ya ora apa-apa. Semakin bagus jadi tren. Jadinya besok anak-anak muda di sini makin kece ya kan? Ngono. Ngisor jembatan. Nah, jembatan. Apa jembatan? Hah? Mbo, aku ora ngerti. Ora metu. Jembatan kata dasare apa? Jembat. Hah? Jembat. Jembat artinya? Tempat liwat, jembatan. Oh, iya. Nek rambutan kae dijenengi rambutan mergo ana rambute. Rambut, tadi rambutan. Ya, durian kae mergo ana durine. Duri, nah, ya bener. Nek jembatan ya mergo jembat ya. Haning jembat ya apa aku ya ora ngerti untuk sakene. Pasene ya ora iso nerang. Kentir, kentir. Susah aku kowe iki nganggagas kowe iki susah. Tak ati-ati ya ora nyandak. Nek tak blusuke kok li omong ya tok leh. Toleh ya apa? Toleh kanan toleh
kere. Ora tok lek iki ya apa anane ngono lho. Apa anane? Lah ya bocah ora dong. Bocah ora paham ya ora apa-apa. Iya. Iya. Heeh. Ayo kowe nembang karo nembang. Oh, nembang. Iya. Nembang ke kalih bapak-bapak niki nggih. Hah? Kalih bapak-bapak niki malih nggih. Iya, engko le njuk. Kula niku penasaran lho Pak Seno. Napa? Niki lho bapake sing sendok Pak mriki, Pak. Banjen dengan kulo ajeng tanglet-tanglet nggih. Ampun dase mumet nggih. Kulo tanglet riyen. Niki pun rada mumet ya, Mbak. Oh, ampun mumet. Niki panjenengan ngangge. Wah, ini sangat estetik sekali yo. Estetik itu apa? Oh, yo estetik indah yo. Oh. Iki menggunakan sendok-sendok dan tutup botol. Tutup botolnya yo ora yo beda-beda. Ono tutup botol macam-macam iki. Botol botol apa mawon iki? Komplit niki. Oh, ono presti napa-napa niki presisi. Terus sendok ini iki ndamele benten-benten nggih. Pripun? Benten-benten nggih. Oh, nggih. Berapa dino ne? Satu minggu. Yeah. Dono tiap malam. Bendin ten ben bengi. Yeah. Wae diam tenan. Yeah. Dinggo iki dalange iki ne. Ayo saking senenge kok. Eh sing kudu takonimu asmane sapa? Nek kae Pak Men. Nggih, niki Pak Men, njenengan Pak Sinten? Kula Pak Surono saking Papringan. Papringan niku pun ditempa. Ler KFC. Oh, Lor IIN. Oh, inje. Oh, iki yo termasuk lo lembut wong saka Papringan. Ringan ki nggon lelebon. Niki damel kandos ngaten niki berapa harga Pak ngaten niki? Niki mboten dijual. Niki mboten dijual kok Mbak Lisa. Mboten dijual. Napa padose bekas-bekas niku bekas. Oh, niki anyar. Oh, enggal. Iya anyar, enggal niki. Oh, baru. Baru. Oh, as makin estetik lagi kalau yang bekas-bekas ono cabene yo. Oh, mambu. Ono selilet. Oh, yo mambu deh bener yo. Kuwi yo kentir. Iya. Yeah. Matur suwun Pak Suro. Makasih Pak Suroso. Pak Surono. Surono kali Pak Min. Mbah Min. Kok saged kepanggil kali Mbah Min? Niki nek umpami wonten acara event tiap minggu kan kali menika Mbah Min iki. Oh, event apa? Nggih, wonten sepeda gembira. Oh, sepeda gembira. Mriki wonten kula, Pak. Oh, nggih joget ngene lho. Oke, joget-joget ngene. Oh, lha ora men. Joget angel lho ngene-ngene iki ping 5/16 aku nek kaya wong setruk nek aku ra iso ngene-ngene. Angel lho. Semu ya. Terima kasih ya Pak ya. Oh ya tok praktekke 5/16 piye. Lah ya angel lho jogete iki semu jajalen. Wong gendrok ae ya angel lho ngene jedet-jedet ngono. Wo angel ya. Lah ya mah aku kon jajal kok. Entar tak golek sendok bareng. Iya. Ya. Nggih, napa nembang? Oh niki wonten tembang tresno digantos mawon napa tembang kangen ya? Ya tembang kangen. Ya. Nek tembang tresno angel ndanggo keyboard wis sing padanging suryo nanging beteng ning cengelmu. Ora kowe kok malah wis apa lagu-lagu. Ya. Ya wis ben. Ya Pak, logikane ngono ya. Padanging suryo iki metengi cengel ya. Apa? Meteng marake beteng ning cengele. Padange suri. Apa meneh nek wong Bantul ngono. Nek mangkat ngalor ning Jogja ngono ya kan kena srengenge ngene iso kiwa karo tengen ya. Engko nek mangkat kena bar saka timur sike dari separo cengele separo ireng. Kok nek Bali ya kenten cengele sing kene sing ireng ya. Heeh. Kowe kok malah gagas tekan semono bareng. Terus anggemmu wong Bantul ki raine ireng-ireng ngono piye? Dudu raine cengele. Ya rai barang kok ya. Mangkat kerja kene kena srengenge. Bali kerja kene kena srengenge. Dadi wong Bantul iki kene kireng irunge putih wong Bantul. Sing irunge putih ya sing pentinge. Ya dibawani. Mingkar mingku rengu ka kebelet tipis apa Pak? Hah? Oh iya kepo iya arep ning kali ne. Beser. Jangan di kali Pak, di toilet sana lho Pak. Jaga kebersihan. Iya. Iya. Kae le ucul-ucul le petang dina dhewe. Akarono. Karenan. Karenan
Mardi si sapa? Saya ono bapak-bapak iki lho. Gocai lho Pak, ya engko tiba mesakake. Gocai iki po abot po. Iya. Sini. Ngodiar kowe. Kowe nganti melu ngampet e. Ngampet. Siap tiru. Aku ki nek wong sinden, sindene do meteng-meteng kuwi do latihan kok ngono kuwi. Ya, sesuk nek nglairke mung kari nembang kuwi. Sine wong resmi nang kidung Bu Dokter. Suwa. Langsung cepet ya, Pak. Iya. Sinupa Sinukarto Mreh Kretarto Pakartineng Ngelmu Kang tumrap neng tanah Jawa aku nek kelingan kali gini kelingan sik ngerebab dulu no. Iya ngopo tau tak apusi tau apusi piye tau tak apusi jupuk apa jupuk wah iki sapa ngebel jan wis jupuk apa jupuk iwak aku mancing to entuk iwak entuk iwak kecantol cemplung aku ngono yo langsung jero lho cuculi katoke kok cuculi ame tapet nang katok cekak tok katok jero kae grubyuk tekan tengah yo ming sak dengkul terus dilang-dilang mongko kae wong delok kae ya set etel kae. Ya ora apa aku seneng enek maika ngono kuwi. Iya. Aku mo a keme mangga tembang kangen tembang kangen tembang kangen dados yo Thank you.
sembah nuwun. Pancen ketoke nganu kok kaya apa jenenge? Ketoke apa? Wong loro kuwi pancen wis pasang. Oh, sing siji dapukane Janaka. Iya. Sing siji Cakil. Ha iya. Dadi rumah aku nek juke siji, oh, alus ngene iki sing siji gendotop gendotop gendotop. Iya, pancen wis di nganu ya mak wis di stel. Heeh. Ki mung kari sak lagu nok dinteke yo. Yo, engko gek teruske critane ya. Ngaturke apa, Mbak? Ayo monggo pamuruan bajing loncat saking Pak Hanung, Lurah Wukirsari lan perangkat desa semuanya. Oh iya. Desa Wukirsari. Heeh. Weh, berarti sih loro iki. Lah apa? Liwung? Oh iya. Wah, lah ciloko iki. Ya. Rasa nganggo bawa ya, Yu? Oke. Okay. Wah, oke. Okay. Rumah sana kaya ayu-ayu ini malah kaya wong idiot. Oke. Okay. Lu beto. Salah. Oke. Dina bar, dume bardo, robojone bardo nyewa hotel. Iya. Lah yo ngecake, Pak. Heeh. Kok iso entuk gratisan dek jaman ning mayang ning hotel Persona kae entuk voucher. Wo sinden-sinden kuwi. Heeh. Nek yo ora iso turu jare sing lanang malah gelar kloso ning ngisor. Soale kempukan kasure. Oh, ora kulino. Wah iya. Rumahane jarene aku nek turu sepet iki awakku ora kambah lemah. Wah. Ayo wis ben. Ya, diaturke nanu wae kok langsung mengko gek terakhir Prastiwi. Ya, ngeliwung, ngeliwung dinteni karo para penggemar berat. Ya. Disiapkan lho Bu Pras. Heeh. Jogetane. Jogetane. Ya. Yo, mangga. Rasi telunggu. Ya. Bajing luncat, bajing luncat, raskan lalu. Abdi thank you.
iso pas le nyembah barang ya pritenan nang pasir.